Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi aku lagi mencari keberadaan korek bro. Jadi beberapa hari kok gak muncul. Biasanya aku petak-petok gitu, gak tahu petok. Emang tak WA ternyata dia yang pawon. Lihat peralatannya ternyata nang kene studio nih korek iki. Studiomu ning ngene to, Red? Heh? Lagi aku ketemu bro, ternyata dia ada di sini bro. Lagi gawe iki enggak apa, Red? Heh? Iki susu. Susu apa? Susu karo jempe. Meres nang ndi we? Tukune toko. Meres tok we. Meres tek sapa? Karet meres di. Jadi ini meres ya, aku curiga iki. Jadi pres sapa iki? Kok iso sakmene akeh iki? Tuku. Meres tek sapa kuwi? Senene bojone wong gak dipres. Enak lah sing kadang sing ora iso dipres Red. Ya bener. Boleh sing kena dipres gak metu banyu biasane. Ya bener. Kalah-kalah kadaluarsa expired bentuk keracunan. Jadi alhamdulillah kabarmu sehat ya? Sehat. Alhamdulillah sehat, koret sehat teman-teman gitu. Nangkokno keberadaan koret iki, koret bro. Sing takok sapa? Kayak sing anu kowe iki nyapa gak tau ngetok ning YouTube. Topo aku. Terus anak sing omong ngene barang, koret iki gak tau ngetok YouTube apa sugih. Ya bener. Ngono kuwi ngene aminono kok lha lho. Amin ngono kuwi. Ojek fokus ki lho kutah ki kok. Yo, apa sugih. Alah, tante. Kita sebut kerasan nih lho ngene iki cah. Ane makare ngene iki gregeli lho gara-gara kong susu iki gregeli deh. Masa ngono kalau iki gak obal Red. Nyekel susu gak obah ya gregeli dan sing obah kecer-kecer kan didi. Biasa ngono ke kalau ambemu ambek ngene-ngene. Lah karo nyetir kok. Ambene ambek ngene. Banyak tau ya, Bre? Ora karo nyetir. Gak ki pertanyaane nyapa pentele ke mbok gawe bang. Ternyata entuk kurban abang. Gak jaluk sing coklat kok gak enak. Reneng. Itu karo pentele wong. Kok pentele wong apa? Ora tau ro. Apa tau ro? Tau iso wong aku aduh kayak wong gede wong ya. Reneng gambar. Oh, ada ya. Das. Aku minta cilik-cilik. Cilik-cilik. Jajal di tas sik Ret. Kok iso kan ngetes. Lha yo wi beracun apa ora kok? Ya ora. Tingkat kehangatannya mbok pH apa rong? Gak sah. Iku kudu mbok pH no. Soale yang keluar dari apa jenenge kantong susu mbokane iki biasane kudu wis beda suhune. Adem kok. Lah areng ngemi anake jare adelok iki nek. Dino ngono kuwi lho. Lah iya. Kuwi sedina ping pira, Ret? Paling dino jote 1 liter. Sitok tok wi. Hah? Sak botol wi. Iya. 1 liter. Jadi iki kegiatan Ret ngemi susu. Ngemi susu sampean, ngemi dus mergo anake rong enek. Jadi ini ya wedhuse sementara wedhuse. Ben botole nek anak gak ngono kuwi Ret. Gedean wi. Panas lho, Dek. Panas malah apik, nek garing. Oh iso. Lah soalan nang ndok iki. Lah dalah di Ret. Di. Jawa gak wi? Lho, Jawa. Pecah Ret. Nek tak dite, agene jamu wis. Heh? Oh. Ih, hangat bro, alhamdulillah kita nemu rezeki telur. Ini untuk vitalitas dan juga untuk selain vitalitas ya gawe iki tombol asam lambung. Iya toh? Sok tombol asam lambung. Iya. Tapi kalau nggak putih gua lagi. Bisa lah. Bisa jerut. Aku tak mau ben roh nah aku jamu kok dipikir gua. Kok weteng lho 0,5. Yo 1,0. Ini bukan uak bro. Kita akan minum jamu langsung dari sumbernya. Dekat tahu kan ini? Biyen kene gak. Apa? Kita akan minum langsung jamu telur. Ngurangi protein. Mari asam urat ya kuning iki. Masa? Nggak sing asam urat. Bro ya, langsung ya.
Segarnya. Pokoknya nek lagi metu kosire pite jan. Ana gurih-gurih. Gurih-gurih lagi-legine jan. Nikmatnya alhamdulillah dapat rezeki. Iya, iki campuran apa, Red? Gedhek, kolak, gamblong karo emas tahu. Jadi kayak nek untuk memberikan kehangatan jadi. Jadi kehangatan tidak hanya dari manusia, Red. Kehangatan juga dari jari. Kalau bro, 1000 wis akeh ta moto. Belinya 2000. Loro. Lah iya bener ta loro 2000. Sitok 2000. Kalau 3000. Lah 5,5 sak anake. 3000 iki. 3000 piye to, Red? Loro to? Hah? Lah iya ki dinya 2000 loro to? Lah iya 1000, aku lak ngomong 1000 to. Watok iki ngono nyikil kae teko bodho ora kae. Bro. Watok ngikil terus Gus Koret. Nah, dadi susone Koret. Nyekel gawe mudun gak? Mangan sik lagi nyusu. Kae babon. Susune ben akeh. Ngene tambahi saiki anu, apa ki sing lagi rada larang lagi? Konsentrat. Itu mbok tandur kan porang. Larang meh. Kan kan tak uduh ngono. Lah iya porang kuwi jebul patine. Tari patine nggo campuran pakan iki wedhusmu. Ya ora ana wis dipepe. Ra iso. Misale salad karo anu kok iso. Wih, apa jenenge? Ok salad. Ya iso to. Ya wis digawe anu no. Bubuk pati ki kaya wong gawe pati Garut ki lho, akhire ngrintil-ngrintil ngene lho. Kae kudu di nganu gamping. Ya iya sih sampai kering ngono kae. Aku tau enggak. Tau tak pangan. Ya iku dicampuran iki timbangane tuku. Apa campur kata? Malah itu porang sak kilo 13.200. Ya iya. Wis kekayaanmu jelas iki ketok-ketok iku. Panen sak ton wis ketok-ketok sak juta 300. Sak kental. Tak kental. Gak sore. Sak kental gek 130 to wong sak kilone 13.000 kok. Sak kental kuwi lho lagi 100 kilo. Sak kental? Kental 100 kilo. Kayaknya 10 kilo. 10. Oh iya ya, entuk iya ya, jancuk. 13 juta ya. Ayo cepet, nek sak ton 13 juta iki. Duit, Bro. Atau biru langsung boleh. Tapi enak sak ton ora. Bosok sasi kelewat 3 tahun gak tau udah bosok. Ini paling mentok ngolehno 5 kental apik rek. Cilik-cilik sing cicil gede. Ya wis, gawe sak kental ae wis lumayan 1.300. Kena gue nyawer meh. Matane. Ayo sawatane ya ta. Dah, jane mantan spender koyo ngene. Iya ki mantan spender ki kok ngene. Lumayan ki, tatek-tatek pitungan langsung. Belum dicamburnya apa iki? Iki kudu susu, delok anake ngenteni. Gak sing bobone. Sik, delok tingkat baune iki kudu tak tesik iki. Gak padha, Ret. Baune gak padha iki ketoke kan. Tanganmu gak iso, Ret. Bar demek apa kuwi lho. Nah, ini adalah bapak dari kambing-kambing ini, Bu. Bapak itu tanggung jawabnya sebagai bapak. Ini mau gedel lah, Rat. Ben bar sih nek nifas kok gedel. Mana sih? Mana malah enak tuh anget. Cak mencret. Mencret. Jadi tes tenan tangan. Pedusnya mencret tuh mergo panasan. Di sini. Ini kan buat campur banyu. Gak buat campur banyu. Diki kok. Gak maksud saya tingkas panasan. Gak.
Wong diomongi takon ngetes pH-ne jare wis. Lanang iki diopen dhewe Ret. Lanang edok iki. Lah iya edok. Ya ora apa-apa iki manuke gak tau kanggo kaya dideg-deg. Aduh sawo. Sing mana sitok edok. Itu wedi. Lah ya sing lanang kuwi ya pen dhewe. Ketek lho nyumen to iki. Anune iki. Ledake. Wis 3 sasi ketok motor 2.500 Ret. 3 sasi iki. Sing lanang. Ya. Iki sing awin gone genduk kae iki. Iya. Masih pane ya. Gak gesek. Nah, bro wis to iki kangenmu pada koret tak terobati ya. Tak dudono. Nek koret saiki rada alas-alasan konten mergo sibuk, Bro. Ngopeni anake dadi dhek tanggung jawab. Lah iki sitok iki anak sing diret iki stok ora, Ret? Edok iki. Iki dhisik ndi ambek sing kuwi? Dhisik ki ya manahe? Dhisik iki. Lah sing nggonamu malah belas kilogram iki. Hah? Iki malah ki nggone korek dhewe. Iki gluduk lho malah iki. Lah iki lho. Iki gluduk kayak iki malah rong gelem dadi, Bro. Wis kemeteng Ret. Ganti tahun barang orang ganti. Ketoke metengi ngenteni sura ra iki engko. Wandu bubung. Atae. Enak wandu. Lah ora ketok kontolane kok. Enggak. Pertama dono wi ana pasar nek wandu biasanya pentele terus hilang. Berarti malah dadi setengah lanang lho. Hormone Hilang. hormon estrogen ganti testosteron lho. Luwih akeh kok. Iya, heeh, hilang. Iki berarti kawene. Ora ra dadi tak dol. Nah, iya wi berarti kayak kaget Ret. Pas waya kena. Iya to Ret? Kaget pas gluduk mak deyer kalau Ret. Madar langsung dadi wandu. Wis di lanang kuwi didol edok-edokane iki ae sik. Ya takok sing duwi oke ora didol edoke ae. No. Lanang kek tuwa. Lanang iki. Iya, terah yo bak menang ngopeni iki terah njaluk milih menang milih. Makane kuwi mbare. Iki dadi ana kuwi ae ngopeni kuwi. Engko nek gak dadi ya to. Ora mudol kowe ngopeni kuwi sitok-tok kuwi ae. Kowe bagian dadi pejantan ae engko. Nyewakno pejantan ben. Wes. Ya kasih sayang seorang bapak dan anak, Bro, ngono kuwi. Wesan. Ya. Lah ngerangkul neh. Iki munggah to kopi. Rangkul, sayang. Sayang sih. Betul. Sayang sih, Bapak. Bapak korek disayang dulu. Wes ya, Bro. Terima kasih yang sudah menonton vlogku bersama Ikhwan Rohani Mr. Koret Teori. Oke. Terus dukung semua YouTuber kenal di jangan lupa untuk subscribe, like, comment, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi.